Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua dua kata mutiara terus ndonga, sepokoke ndonga sampean ndonga, sepokoke ndonga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thoriqoh Muktabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah napa Syadziliyah. Lah, Syadziliyah itu nggih hikam niku meneh, mergo hikam sing aran Abul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan napa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai diarani hikam atau iya. Madhabe napa atau iya. Mergo atau iya itu maknane sing aran napa Ibnu Athaillah, disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet nggih mboten. Ya wong waras ngoten mawon. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. منعك أن تدعي من مال المخلوقين. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, saya aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, saya aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan suul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gething orang, oh wong ngono iku mesti suul khotimah. Lho, sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk masuk akal. Kayak tadi. Dongo kok terus koyok sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, Gus, ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih, kenangan kula ben, dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arab ya mawon. Engko napa? Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan منعك أن تدعي ما ليس لك من مال المخلوقين أفيبيح لك أن تدعي وصفه وهو رب العالمين. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud tiyang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga nggak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, أنطقني كرمك, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus ra wani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti, kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lah, iku dindot wong ngono niku wis dindot. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. وكلما أيستني أوصافي أطمعتني منتك. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disyarah-syarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak. Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene ngene ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno Pangeran, kados sinten, Sayyidina Umar. Sunan Kalijogo ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu وكلما آيستني أوصافي, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya apa? Jenengan. Jadi intinya kalau suwun, khasnya madhab Syadzili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya. Ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Syadziliyah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat, bar sholat subuh, "Matur nuwun Gusti, tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti, tadi saya rukuk sama jenengan." Gak usah mikir buat ditompo ora, isih eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bar sholat duhur gak marem, mungkin duhurku salah, terus ba'diyah, bar ba'diyah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Saking syukur kula. Niku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula, perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurange, tapi kurange niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono, Pangeran ra nampa, kurang ngene kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, dlamakan loro, sehingga harus sujud pada tujuh anggota. Jadi menurut madhab yang asoh, kalau sujud itu harus tujuh anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saiki nak diwalik. Ana Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani. Lah iya, nggo murtad ora usah syarat, kok nggo bener syarat. Lah iya, sing digo murtad ora usah syarat, kok sing sujud nggo Pangeran nggo syarat. Nah ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo, dadi ulama yo macem-macem. Mene kok jangan aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan yang kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. والله أعلم ya semua ya mungkin naik HP, mungkin naik ora, والله أعلم supaya donga supaya HP. Tapi kan kita ada satu arah karena ngendikan ya seperti gojlokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel menyebut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku iki kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ono kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu, Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara cara Israel wis menarik. Akhirnya balik. Balik teng Pangeran, "Gusti, amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalila." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya? Cara Izrail masuk akal, iso mikir juga Izrail. Cara dekne masuk akal. Jawab Allah ini. Qul lahu, jadi katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrahu ayyalqa khalilah. Ibrahim kandani, ono tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih? Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasihnya? Jadi malah Izrail marah Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya, mati saya kira. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab kitab khilafah, ya, kitab-kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika Habib Zain samangke semua ulama itu rujukannya kitab Nawawi Mahalli. Ya karena tadi yang enggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang enggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal tadi. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Kowe wani kok jenazah mbok guri? Nak kemen taqabbal wa minna minkum taqabbal wa. Ya Karim pasti dianggap, oh, kiai sableng. Jenazah iki kok apa? Nguri. Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah nggak di depan, nggak di depannya sudah. Kalau menangi riyen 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 teng buku-buku mayat itu di, tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu apa? Terlalu banyak dan sering. Musim haji tok wong piro wae keselen kok napa?